Rekan-rekan sedulur-sedulur perpamian sogat dan Tresno Budaya yang wajib menika kebareng atur mangai bagyo saking kanca-kanca SWS kemudian ada corwan dalu punika Indonesia hangaturaken tari soreng warga setuju Badung Rejo Sugeng hampir sane. Sora ing prajurit sora areng sukinel aratinata aris waratanya kondang sapuhu Kakak suro tektoyo sangkut pepil lokoco dewasa ratu tombak pedang kaki naryo junjung rahar candi Pendekeri tamara budaling wadya sengkut gumrakut brantasing angkara murka pendekeri tamara budaling wadya sengkut gumrakut brantasing angkara murka pendekeri tengara budaling wadya sengkut gumrakut brantasing angkara murka pendekeri tengara budaling wadya sengkut gumrakut brantasing angkara murka Sur
prajurit kang wicak sono Soreng warga setuju Siapa Pratantama Soreng wadya unggul yuda Siapa Pratantama unggul yuda Siapa brungkat kimpun Bela harjane Praja Soreng wadya unggul yuda Siapa Pratantama Soreng wadya unggul yuda Lumaksana
Yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja kapareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura Opa onde onde dagelane papat cacahe aduh sayang seribu kali terbayang-bayang aduh sayang seribu kali terbayang-bayang lido joget waya asuri melu seribu kali terbayang-bayang aduh sayang seribu kali terbayang-bayang. Gus. Nggih, pripun? Wes ora kok ngono. Kowe kuwi mulane nek tambah pasukan, kuwi mbok dilatih sing pen-penan sik. Mboten purun latihan. Latihan karo ora ki rak yo tergantung ketuhane. Nah, saya nembe repot Anak buahmu ini lho. Mbok golek sing rada gagah sithik, lolak-lolok kabeh ngono. Mboten purun. Kok ora gelem piye? Nek dadi wong ala mboten purun. Rupane kok ngono. Gus, golek ku yo sing kaya masih ngono kae gagah. Kae masih bapake ngono kuwi adik-adik ngono kuwi. Iki lho. Nggih. Awake kuru-kuru kabeh kok ngene. Nek sing tak niati niku kan kados mbak-mbake. Kaya mbak-mbake. Mbak-mbake. Nek tak tandani mboten purun. Ha ngopo? Samar meteng. Gus, Nggih. Jal, telu isik iki manut pura karo kowe doang. Ora kunyuk-kunyuk.
Aja meneh anak buahe. Apa? Bojone kula mawon mboten manut kali kula. Gus, Nggih. iki acarane meriah kaya ngene iki ana ngendi iki, Gus? Wonten ing dusun Pandhean. Pandhiang ngendi? Wetan. Anane ki lor kidul. Hak. Kok wetan? Kidul. Nah, kidul aku ndek bola. Pandhiang lor. Eh, Pandhiang kidul mau sing adewe liwat kono. aku lho merem. Aku ki tekan kene lho merem. Ya saking nikmate gitu, terbawa suasana. Arep menghibur masyarakat kene sing luar biasa iki lho. Tepuk tangan. Nono. Gus, acara apa sih? Acara ulang tahun. Ulang tahun budaya Manggala Putra. Wis gini ya duwe kesenian sing apik. Kesenian. Iki sampun ke 28. 24. Ini kok 8. Sing 4 dipotong uang makan. Ketoke nek jentikmu ya hitungane gur loro. Nek jentik kok cilik-cilik kok ngene to, Gus? Iki jentik dhuwur, nek jentik kisar dawa. Ayo Gus, Nggih. ucapke sing apik sik karo kesenian budaya Manggala Putra. Nggih, mugi-mugi kesenian budaya Manggala Putra tambah maju. Amin. Bocah-bocah tambah semangat. Iso njaga, iso nguri-uri kabudayan Jawi. Ya. Tambah pokoknya tambah segalanya. Ya, tambah nglestarekke kesenian tradisional. Nggih. Kene keseniane ana apa wae, Gus? Enten topeng ireng. Topeng ireng. Terus apa? Aduh kowe yang kene kira tau nonton. Apa wae, Pak? Oh. Oke. Brondute sing nang sleker dadi jijak dhewe. Aku lho lali. Niki teknik enten kesenian luar biasa. Apa wae? Kliwon ireng. Topeng ireng. Oke. Ora tak wae gedang. Nek kowe gedang ya nyolong kok. Tak colongke gedang. Kesenian topeng ireng. Topeng ireng, sore nggih enten. Kuda lumping enten. Sing paling apa? Ya ana, jamane jaran kepang. Terus enten ludruk. Brondut. Brandut. Terus Kene iki ya akeh pemain ketoprak. ketoprak senior luar biasa. Dangdut ya. Dangdut. Campur sari. Ini Ini komplit. Ini seniman luar biasa kok. MC ini kok ngundang kok ngono. Kayak masih ngomong ini kepepet. Gus, kok ya aja kaya ngono kuwi. Mas Kliwon iki ya kerep ngewangi adewe. Kok ngewangi. Apa menene waduh nggo cewek ngrewangi. Ben ra urusan. Geger ya geger, pedhot ya pedhot. Kowe karo MC-ne kok kaya jedang iki ngopo? Dendam kok. Oke anane minggu sak wong wedoke kok. Gus, iki cukup semene sih. Nggih. Mergo bar iki jono bintang tamu. Enten ana. Anu. Nek omonge sing cetha. Kowe tok sawangan rene kok celewat-celew ngono apa? Ya biasa. Apa? Kurang sajene. Engko jono bintang tamu sing Mboten. saka Temanggung. Nggih. Lah niki kita nggih termasuk binatang tamu nggih. Bintang tamu sing wingine bareng adewe nang Wonokerso. Oh nggih. Pam. Pam. Kula nggih cok. Pam kuwi singkatane apa kok? Kepanjangane apa? Apa? Ora kena takon. Apa? Kowe iki sebagai seniman sing wis disambat renare ini kudune ngerti. Kula ngertosi nek pam niku banyu wis. Kuwi ra nggon kowe. Pam niku putra Aswatama. Sing ngomongi sapa? Kowe cah cilik. Anakku sing ngomong. Bayar kowe karo aku. Jaluk panitia.
Apa Dek kok senyum-senyum sama saya? Malah isin wis senyum-senyum. Oh, petani turu. Petani turu. Enten Kang Mas Arifin. Sopo? Oh, kancamu. Kanca bareng alumni. Alumni ngendi, Gus? RSJ. Wah. Nona sing takon. Ya kuwi ngandake kuwi ado-ado saka Magelange nonton tekan kene. Jajal. Takoni sik penonton iki paling ado kira-kira ngendi? Fan-fane Putra Aswatama, Sadawira. Muni takoni kabeh. Fane kowe kira-kira duwe apa ora? Ora. Ora sudi. Wong kae MC kae upamane wedoke seminggu kabeh ping 7 kok. Wong kabeh iki telung tahun seminggu ping 7. Nggih. Gus, Nggih. iki tak bungkel semen sih. Nggih. Diteruske mengko. Insyaallah. Tak Kewengen. Nggih. Kula nggih lak sesuk ngantuk. jadwale nanti. Nginjing kula teng alas. Nonga, kuwi bendina. Wih. Ana jadwal ora? Enten nginjing. Oh, luar biasa nginjing. Iya. Pasang panggung. Oh, wis tak keriki. Ayo Gus, Nggih. diterus. Kok ID KTRSJ barang iki. Panas lek.
Hei, tulung-tulung kok meneng bae. Sek to, sek. Tulung-tulung. Tulung. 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 Ono apa? Layange keki. Aku ya dipersiap. Kowe iki pasukane cah papat lho, Gus. Kok iso layangi keri? Eling. Baca itu. Iki toples go apa? Wadah gula asli. Oh, kowe maca ra cetha kok. My jelly. Ono apa, Man? Ono apa? Ono apa? Ono apa? Ditakoni iki lho terus nyawuri. Ono apa? Riak-riak. Ono apa? Ngeten kanjeng. Gus, Kos. risi anyar lho, Gus. Dinojo kowe. Arupine aku ya anyar. Jare sapa? Iki rumpi mbok wale ngene kok. Aku jane males kok ndagelke. Ngopo? Anane lusuran wae. Ora ana rumpi ya rumpi kok ngene diwalik. Ora ngerti po anyese kok es. Kok asu. Ya, kowe ngunake kae. Wong yo anggere nejobke bayaran oleh dagelane ra gateke. Gus. Ya Pak yo. Disepiralke Pak. Viral. Hah? Viral. Viral kan nek bojo kae suntik viral. Wis Aku ale. mundur rene kok. Oh, ya kok. Sugih kula Kanjeng. Kok iso sugih kowe? Ting kilip. Kowe iki aku yo gak ngerti pisan iki dagelan kok iso rumpine ngasih kaya ngono. Niki lusuran. Niki seragam tahun 1975. Ijeh kon. Ha iki nek njaluk tulung kuwi para YouTuber urunan kok seragam. Kok mbok sapa-sapa mbok jaluki. Ha itu. Kowe iki wis dipikirke karo Pak Slamet. Amen dipikir tok. Ayo penting wis dipikirke. Hayo. Janjane kadhe yo padha wae kowe. Pripun? Aku yo ileh kabeh. Ha ya iki sarunge eri. Jare ora sare. Nggih. Ketiwasan Kanjeng Adipati. Wonten napa? Ya aku sing takon. Ketiwasan kan. Iki ana tondo kasih, tondo asih saka kanca-kanca SWS, stiker lan uga uang tunai sebesar 50 juta. Dipotong pajak. Niku seneng stiker. Apa iki? Disket. Disket. Heeh. Mbok menawa kanca-kanca bolong ejeng sing teko ana ing Sing papat badhe kene. ngersakaken. Aku tak ngewehi kancaku sedulur lanang. Yo. Oh, sik kowe geger. Iki Mas Rio iki juragane KTM. Njaluk ATM sepeda motor. Oke bosku, wah. Gus Idam iki. Karo perjuritku ora sopan. Wong Ayo ngerti apa? kereta borong budul. Iki 1.500. Iki gratis, ora mau goleki paten. Turai siji, Gus. Nek aku jebul ora siji. Apa meneh? Kanggo sing bolong ejeng, ya ta? Sing wani maju, Ya, ana pertanyaan. oke. Sing wani maju ana pertanyaan kok oleh hadiah. Ayo maju, ayo.
Wani maju tur joget to soreng. Ayo, sapa sing wani maju ayo. Ayo, ayo. Rasa werna-werna. Jajal kowe maju dhewe kok tak kei hadiah. Ayo. Ayo maju tak kei hadiah. Ah, pokoknya beres karo aku. Wis kena gusang nang kopeng. Ayo, engko tak kasih pertanyaan. Iki akan mendapat hadiah seperangkat brengos. Oh, engko tak wis hadiah sendiri. Iya, oke. Ayo, siapa yang berani? Nah, iki tepuk tangan buat Mas Sariman. Burung perkenal kok teko Sariman. Kenalan sih. Namanya di mana? Matanya. Namanya siapa? Muhammad Afandi. Muhammad Afandi. Matinya kapan? Musik Pak, musik. Oh, kose. Aslinya mana? Kendal Samirono. Waduh teko Samirono. Nggon aku ngerti niki Sawirono. Nah iki kei tantangan oleh hadiah iki. Ora angel-angel lho Pak pertanyaannya. Yo Mas, iki penjalukan saka kanca-kanca mburi. Tak kei pertanyaan. Tahun iki SWS pentas paling ados nang ndi? Ning Jepang. Betul Pak, betul Pak. Lah kae Pak Slamet gowo. Joget. Coba karo pragake joget sithik Mas. Sak sureng-surenge sampean ra apa-apa. Sak soreng-soreng. Tepuk tangan. Oke, makasih Mas. Hadiahe kuwi. Mas, karo tambah siji Mas. Ucapan selamat ulang tahun kanggo budaya Manggala Putra. Aja brono Mas. Ucapan. Selamat ulang tahun untuk grup budaya Manunggal Putra. Manggala Putra. Semoga kathah jobe kali guyub rukun tetap di uri-uri. Gimpun, makasih semuanya. Oke Mas. Gus, malah ngomong kan dodi ngopo? Apa toh? Bengak. Engko nek nang kopeng karo aku. Gus, Nggih. kowe ngopo rene tulung? Lah. Ana apa kowe tulung-tulung? Kowe metune tulung-tulung. Lali. Layange lho. Tulung kajebuh. Ono apa? Serius to iki? Ya, Napa ora ngumpul? kowe ngarit. Nggih, Banjur piye? banjur. Banjur ngopo? Ngopo? Wonten bawangan kali. Ono wong loro. Ngopo wong loro? Jarene serius kok nyaut karo kanca-kanca kono.
Tiang wau nggak? Sop Nggih mboten ngertos wong mboten beto KTP barang. kurang kok. Banjur piye, Mas? Terus kali kula nimbali. Woi, apa bener sliramu abdi dalem Haryo Penangsa? Terus kowe maksud piye? Nggih Kanjeng. Terus piye? Terus Coba tak delok. Kowe kaya nggo gamancing apik. Kan Kaya mengkono. nggih kula nggih jawab. Nggih gaman kula sae Kanjeng. Apik tenan gaman. Sekali nutul saged meteng. Gaman apa? Arit. Ayo arit kok. Mriko rak jeneng. Terus piye? Coba tak sileh gamanmu. Arti sileh gamanmu. Kula nggih mboten nangsa. Ora oleh. Mboten nangsa. Banjur pawongan kuwi piye? Ngrebut Kanjeng. Gaman kok garuda. Angkene gamane wau ke gagak. Terus piye? Terus rak gaman kula diambil. Disileh aritmu. Nggih. Banjur piye? Terus aduh. Alah. Kaya ana nawolane. Napa? Nawolo. Jiko kenawala. Sing nang kupingmu, sing godogi. Sing godhong. Iki nawol. Nggih niku. Lendamel dadak wau. Ya rasa diomongke. Aumu Iki tulisane apa? ngawur. Kowe ra iso nulis ya. Nggih. Wes, Nggih. Undang-undang deh. Tak kira yang urusan kalau MC, ngertos artinya MC. Modal contoh. Oh. Yang lurus contoh angka. Wong kayak kira iso nyanyi kok. Lumantar gintoko neki bekti sun katur mring dika yo kang mas riyo penangsang ing Jepang panulan praja kang
dasar satrio pinunjul sinuyutan proka wulo kabeh wae para sorek layang pangalembono saka Adi Wijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno sorek mung sedhithik cacatira kali kane pinanggih putus pati kaya watake wong cuplo tak ngerti ikrap sira ambek sapi kaya nokan luwe unggul yen nyoto sirote kaya matu coba aton sulit palat hati wico sak rungkat tipe lucu kantor iso hei hati wico elok pitaso hati wico Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju.